Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha biniyatil futuh. Al-Fatiha biniyatil futuh wal munuh wa syarah syarah al-jasad wal ruh وبنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول وصلاح الشأن ظاهرا وباطنا جاربة لكل خير دافعة لكل شر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأصحابنا ولمشايخنا وبنية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع البدع والتقى والعفة والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بحق سيد ولد عدنان ولكل نية صالحة وعلى ما نوى به علماؤنا وأسلافنا ومشايخنا أن الله يدخل نيتنا في نيته وعملنا في عملهم وقراءتنا في قراءتهم وإلى حضرة النبي بسر أسرار الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذي أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفداء خاصة إلى حضرة الوالد في العلم أبويا السيد محمد علوي الملك الحسن نفعنا الله بعلومه وبركاته وأنواره وأسراره غفر الله ذنوبه وستر عيوبه وجعل الجنة مثواه ورحمه الله تعالى رحمة واسعة شغل الله له الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني قد استودعتك ما علمتنيه فارده إلي عند حاجتي إليه ولا تنسيني يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله الدعاء في ليلة النصف من شعبان. الدعاء تاوي إكي إكو دمو في ليلة النصف إن دالم مالم سباروني من شعبان ساكن بلان شعبان. Wingi sampun dipun terangake fadilahe nisfu Sya'ban termasuk azamu abwabil faraji kan ngatah-ngatahke donga malam nisfu Sya'ban. Nah kados keterangan tentang zunnah wa surur dianjurke maos napa Yasin ping 3 kanthi niat ingkang bidu-bidu. Qala ngendika sinten al-allamah as-sayyid al-wana'i rahimahullahu ta'ala fima ing dalam perkara ya ta'allaku kang kegantungan apa ma bilailatin nisfi kelawan malam separo min Sya'bana saking bulan Sya'ban wa ghairiha lan liyane Sya'ban ka Ramadhana kaya Ramadhan min aulama iku setengah saking luweh api-apie perkara yuda'a kang digawe ndonga apa bihima hadhil lailata ing dalam ikilah bengi termasuk perkara yang paling bagus dibuat untuk berdoa pada malam ini adalah Allahumma utawi donga Allahumma innaka afuwun karim. Allahumma do Allah innaka satamene panjenengan iku afuwun zat kang paring pangapunten karimun tur zat kang loman tuhibbu kang demen panjenengan al afwa ing pangapura fa'fu mongko mugi ngapunten panjenengan anni saking ingsun. Allahumma do Allah ini satamene ingsun iku as'alu nyuwun sapa ingsun al afwa ing pangapunten wal afiyata lan keselamatan
wal mu'afata. Ini wal afiyata lan kesehatan. Sehat wal afiyah. Sehat niku badan, wal afiyah niku rohani, jasmani dan rohani. Berarti sehat wal afiyat niku berarti sehat jasmani dan rohani. Wal mu'afata lan keselamatan. Ada imata kang langgeng fit dini ing dalam urusan agama, wa dunia lan urusan dunia, wal akhirati lan ing dalam akhirat. Liwuru tizalika krono temukane mengkono-mengkono dungo fi lailatul qadri ing dalam lailatul qadar. Karena dungo lailatul qadar dianjurkan memperbanyak doa ini. Begitu juga malam nisfu sya'ban. Karena apa? Wa hadhihi utawi iki-iki lailatul nisfi min sya'ban iku afdalu layali iku luih utamane pira-pira bengi ba'daha sa'use lailatul qadar. Wa min awlama lan iku setengah sangking luih utama utawa bagus-bagusnya perkara yudha'a kang digawe donga apa bima enten hale maneh ma utawi perkara rawa kang riwayatake kuwi mas apa jampun segolongan ulama bisa ngatin kelawan sanad la baksa kang ora popo la baksa kang ora ana dhaif iku maujud bihi kelawan sanad kang ora ana cacat iku maujud bihi kelawan sanad an abi barozah den riwayatake saking abi barozah kala ngendika sinten abu barozah kala ngendika sinten rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma habata semangsane mandhap sapa adamu nabi adam ilal ardi maring bumi sakwise nabi adam didunke kali Gusti Allah teng bumi lan taubate dipun tampi dening Allah niku langsung tawaf sinten nabi adam bil baiti kelawan baitullah usbu'an ing dalam seminggu. Jadi selama seminggu tawaf terus. Wa sallallan salat sinten Nabi Adam khalfal maqam ing dalam gurine maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim niku batu yang diinjak oleh Nabi Ibrahim. Maqam itu artinya tempat berdiri, bukan makam. Nek ana bahasa Arabe makam niku maqbarah. Al maqamin qama yaqumu qiyaman fa huwa qa'imun. Terus maqamun, maqamun niku ismul makan, tempat di mana orang berdiri. Dan maqam Ibrahim itu adalah batu yang berasal dari surga. Terus al-hajaru wal maqamu yakutatani min yawakitil jannah. Dua batu yang berasal dari yakut atau batu mulia di surga adalah maqam Ibrahim dan Hajar Aswad. Rok'ataini kelawan rong rekaan. Ini ki watunya sudah ketok mau ditutupi kalian nawa kuningan. Semua kala nuli ngendika. Mulane kapan tawaf teng Baitullah niku kula yakin. Napa tekel utawa napa? Nggak mriko dak tekel ya apa? Marmer, granit iki kurang larang. Marmer sing Itali. Terus marmer Itali niku kalau musim panas tidak ora panas. Nek musim dingin rada anget. Kok iso ngono iki, Mbah? Ku marmere saking apike. Iku kita yakin di sekitar Ka'bah sing kita injak dulu pernah diinjak-injak oleh orang-orang yang mulia, termasuk para nabi, para wali, para solehin, kita yakin. Makanya itu adalah asar yang luar biasa sekali. Pernah diinjak-injak kaki-kaki orang yang sangat mulia, saya yakin. Karena di sekitar itu wabih, hampir semua nabi itu haji, tawaf ila baitillahil haram. Para solehin, para awliya, rijalul ghaib, sengketok, rasengketok, pirang-pirang. Summa qala nuli ngendika sinten Nabi Adam. Allahumma nuli donga sapa Nabi Adam. Allahumma do Allah innaka ta'lam. Lane kok nak tekan kono iku donga. Ya Allah. Amin Allahumma amin. Ya Allah kula niki teng tempat sing pernah
dipun injak-injak, pernah ditempati oleh hamba-hambamu yang paling mulia. Di tempat yang saya yakin sangat berkah, di tempat yang saya yakin engkau ijabahkan semua doa. Ini ku rahasiane dungo. Kadang-kadang kenapa kita memilih tempat-tempat tertentu untuk berdoa? Karena memang doa kita ini terdorong dengan doa-doa orang banyak. Podo-podo dungo misalnya. Kenapa leren nenggone Mbah Sunan Kalijogo misalnya? Dungone ya podo-podo ndok omah jaluke karo Gusti Allah, ndok ini Mbah Sunan Kalijogo yang jaluke karo Gusti Allah. Tapi kenapa huna likada Zakaria rabbah? Nabi Zakaria kenapa memilih mihrab, tempat di mana Sayyidah Maryam itu berkhulwat dan di situ diberikan makan oleh Allah. Ada maidah samawiyah, ada napa? Makanan-makanan yang diturunkan oleh Allah. Ana buah-buahan sing ora musime iku ana. Lu musim panas, ana buah-buahan musim dingin ana buah-buahan musim panas. Berarti tempat itu adalah istimewa. Mulane huna likada Zakaria rabbah, Nabi Zakaria yang sudah tua tidak putus asa berdoa mohon kepada Allah golek tempat sing berkah. Mulane misalnya ndok sekitare makome Mbah Sunan Kalijogo banyak doa yang dipanjatkan kepada Allah. Doa kita terdorong. Di Ka'bah apalagi doa orang-orang yang luar biasa di sana semua, makanya doa ke atas itu cetok. Cara kasarane wong nak muteri niwa itu akan mengeluarkan energi yang ke atas. Kayak kumparan perkara sing muter iku cara fisika kan mesti menimbulkan energi. Nah, itu putaran orang mengelilingi satu titik, energinya mesti mendhuwur. Niwa kan ngene, dadi jempol, ngene iki jempole mesti mendhuwur. Iki muter, nah, sing papat muter jempole mendhuwur. Oh, niku. Allahumma Nabi Adam terus berdoa. Allahumma duh Allah. Innaka saktamane panjenengan iku ta'lamu ngertos panjenengan. Sirri ing rahasia ingsun ala niati lan perkara kang jengleh ingsun. Rahasia sing mboten rahasia jenengan ngertos. Faqbal mugi nampi panjenengan ma'zirati ing uzur ingsun. Wa ta'lamu lan ngertos panjenengan hajati ing hajat ingsun. Fa'atini mugi paring panjenengan ni ing ingsun su'li ing penyuwun ingsun. Wa ta'lamu lan ngertos panjenengan ma ing perkara fi nafsi kang tetep ing dalem ati ingsun. Faghfir mongko mugi ngapura panjenengan li ingsun zambi ing dosa ingsun. Allahumma do Allah inni sak temene ingsun iku as'alu nyuwun sapa ingsun ka dumateng panjenengan imanan ing iman. Yubashirukam nancep apa iman kalbi ing ati ingsun. Dadi nyuwun iman sing tumancep ning jerone ati. Wa yaqinan lan keyakinan shadiqah kang bener. Hatta a'lama sing ngerti sapa ingsun annahu ing sak temene perkelakuan iku la yusibu ora mekenani ingsun apa illama kejaba perkara katab takang sampun nulis panjenengan li marang ingsun. Waraddini lan mugi damel mugi gawe ridho panjenengan ni ing ingsun bi qadaika kelawan qada panjenengan. Ya Allah jadikanlah hatiku ini selalu ridho dengan qada dan keputusan panjenengan. Fa auha nuli paring wahyu sinten Allah Gusti Allah ilaihi maring Nabi Adam wahyu ngeten ya Adamu he Adam innaka sak temene sira iku da'auta wus donga sapa sira ni ing ingsun bidu'ain kelawan siji donga fastajabtu mongko nyembadani sapa ingsun laka maring sira fihi ing dalem doa. Kowe wis donga karo aku dengan satu doa dan doa itu saya kabulkan. Walayyad'uwalan orang dungoni ingingsun bihi kelawan doa sopa hadun wong suwici min zurriyatika sangking anak turun siro mimba'atika sangking sa'use iro illastajabtu kejobo nyembadani sopa ingsun Allah lahu maring ahadun min zurriyatika.
niki sing ngendika Allah Subhanahu wa taala langsung, "He Adam, kowe wis ndonga kelawan donga iki sing tak sembadani. Ora ana anak putumu sing ndonga kelawan donga iki kejaba mesti tak sembadani. Wa ghafartu lan ngapura sapa ingsun lahu maring ahadun min dzurriyyatika dzambahu ing dosane ahad." Dadi tungane niki singkat sebenarnya tungane niki. Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'zirati wa ta'lamu hajati fa'a'tini su'li wa ta'lamu ma fi nafsi faghfirli dhanbi. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan sadiqan hatta a'lama annahu la yusibuni illa ma katabtali wa raddini biqadu'ik. Titik niku dungane tekan niku ngopa awhati kira dunga. Ah, dungane niku. Niku dungane Nabi Adam ketika diturunkan dari surga, taubate ya ditampa kali Gusti Allah, dosane dingapura Gusti Allah, hajate dipenuhi karo Gusti Allah. Niki kan satu keistimewaan yang luar biasa. Terus niki wakila bareng ngoten dipisah ke kali Ummuna Hawa niku kurang luweh sijine tafsir dipenuh 100 tahun ana sing ngarani 100.000 tahun pokoke suwe intine 100 taune wis suwe pokoke 100.000 tahun. Nah bareng ngoten cara dibayangno ya mungkin hubungan ngono kuwi wong donya aja kosong bareng ngono ketemu teng Jabal Rahmah atau Bukit Kasih Sayang. Kono iso tekan kono ya iso roh jene Jabal Rahmah, Bukit Cinta. Nah, itu tempat kisah cinta manusia pertama kali di dunia. Oh, engko terus tancapkan cintamu di sana kan. Nah, karo bojone, karo bojone. Nah, sing durung tok ya golek ning kono. Dungo ning kono, ora kok golek ning kono. Dungo ning kono. Bareng ya. Dadi akeh memang sing wong umroh iku sengaja golek judu iku akeh. Senengane kok kondungane ndo Jabal Rahmah. Wong Indonesia ya, Ustaz doakan saya di Jabal Rahmah. Jadi memang itu bukit cinta, bertemunya cinta manusia pertama kali di dunia. Jadi memang dunia milik kita berdua ya saat itu. Lagi ono Nabi Adam karo Ibu Hawa. Nah seandainya ngrayune ngono misalnya dunia milik kita berdua itu bener. Hanya itu sing bener. Tapi Nabi Adam kan udah ngrayu ngono. Wa farajtu wa farajtu lan longgarake sapa ingsun hammahu ing susahe ahadun min dzurriyyati wa ghammahu lan susahe ahadun min dzurriyyati wa tajartu lan gawe badi sapa ingsun lahu maring ahadun min dzurriyyati min wara'i kulli tajirin saking burine saben-saben wong kang dagang. Artinya dikei rezeki. Wa atat lan teqahu ing ahadun min dzurriyyatika apa dunya dunyo raghimatan hale tunduk wa ing kana senajan ana sapa ahadun min dzurriyyatika iku la yuridu ora ngarepake sapa ahadun min dzurriyyatika ha ing dunyo. Lho niki luar biasa. Dunyo digawe tunduk nek wong gelem nglanggengno zikir niki, ngatah-ngatahke zikir niki. Kapan mboten wonten petunjuk khusus? Misalnya ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Dzikra katsiran kelawan akeh. Selagi tidak ada petunjuk yang khusus, ya zikir sebanyak-banyaknya. Ya kapan saja. Ba'dal maktuba, tengah malam, monggo. Oh niki cara ijazah niki fawaite luar biasa. Wattajartu lahu min kulli wa min wara'i kulli tajirin. Akan lebih beruntung daripada sekedar pedagang yang biasa. Wa atathu dunya raghimah, dunia akan tunduk wa in kana la yuridu. Ora karep iku lho diajak-ajak napa dunya. Kaya ceritane napa Sayyidina Abdurrahman bin Auf saking sugih
saking suke diajak-ajak dunia orang karep iki lho pengen miskin iku ora iso miskin. Ceritanya kan riyen ngoten ana apa? Ana pengen miskin, akhirnya sok anane kurma sing buwasa dadi gagal panen, istilahnya ngoten. Cara ning kene kan kacang ijo do weli-eli, lagi Sayyidina Abdurrahman bin Auf niku malah kan wis tak tebase kuwi dengan harga normal. Sok anane kurma ning Madinah dituku kelawan harga normal. Pengen miskin iki gara-gara ning asale. Mergane ngaji ning Kanjeng Nabi roh ceritane kapan wong sugih hisabe paling suwe. Nabi Sulaiman mawon mlebu ning swarga paling akhir di antara nabi. Nah, kon ngoten. Jadi memang bayangannya kaya nang mlebu ning Alfamart atau Indomaret iku nak belanjane akeh kan ngitunge suwe. Tek siji ku jenenge hisab iki ngoten ya. Jadi hisab ning akhirat ning Jawa iku ana apa ning bahasa Arab ya padha hisab bahasa Arab. Kam hisab misalnya sampean tuku apa ya permen kam hisab tak kok piro regane ku kam hisab piro aku bayar hisab niku artosipun ya hitungan berapa hitungannya terus ning mall ya ditakoni kam hisab hisabe piro ngoten kam hisab nang aku tak kok piro bayarane niku bahasa Arab kam hisab nanti di hisab ning napa Alfamart Indomaret mall-mall ning Saudi niku bahasane hisab dadi di hisab ku dihitung. Lah nak belanjane wakih, dunya barenge wakih. Wong duwe mobil 5, duwe omah 4, duwe bojo 4, wah sembarang pirang-pirang iki hisabe kan wakih. Kintuk kondi, entuk tasarruf ning ndi, entuk kondi tasarruf ning ndi, entuk kondi tasarruf ning ndi kan kuwabe siji-siji. Dadine ya suwi. Nah, kan ngoten. Lah niki rawo Sayyidina Abdurrahman bin Auf itu pengin hisabe ringan. Lah ngoten mawon akhire delalah wonten raja saking Yaman iku lara ora iso waras kejaba ditambani kelawan kurma sing basa. Nah ngoten akhire teko ning Madinah golek sakane kurma basa diborong dengan harga 2 kali lipat. Nah ora sida kere ngoten. Masyaallah Sayyidina Abdurrahman bin Auf nak bahas dunyane niku ketika meninggal dunia wah luar biasa. Bojone papat berarti piro ora diitung niku wah subhanallah luar biasa. Tapi Abdurrahman bin Auf niki luar biasa ketika dipersaudarakan oleh Rasulullah. Sinten nggih saudarane sing anta akhir di dunia wal akhirah niku dipersaudarakan oleh Rasulullah kalih satu sahabat Anshar. Niku nggih sahabat Anshare sugih. Nak mboten lepat namine Rabi ta sinten. Niku nggih sugih ditawani. Iki omah tak kei kebun bagi kue mileo kebunku. Bahkan Robi ini nak bener salah gadah garwo tiga nak rasekawan. Kue mileh di tak cerek no kena identek kawino. Lo, niki sahana apa dulu deh sing dipersaudarakan Rasulullah niki gih luar biasa. Tapi Abdurrahman bin Auf mboten purun. Cukup dulu ni alasu. Dito mboten kok apa istilahnya menolak tapi cukup jenengan tunjukke duluni ala suk tunjukkan aku pasar. Wong Abdurrahman bin Auf ini ahli dagang. Angger mulai kau pasar badi, mulai kau pasar badi. Akhirnya dados tiyang ingkang sahabat ingkang sugih banget. Niku Abdurrahman bin Auf niki luar biasa. Ngaten iki jenenge atat hudunya raghimah wa in kana la yuriduha. Dunya niku lho muanut senajan dhek ora kuarep malah teko terus. Jaluk fakir ya orang tiga ini fakir. Lain kisah yang digolehi dengannya Abdurrahman bin Auf. Nah, kalau boleh boleh kita kau ikon so, igoleh. Oh, dengannya Abdurrahman bin Auf sing orang so fakir. Lepas kalau tak golehi turun kecekel. No, apa dengannya Abdurrahman bin Auf itu? Iku boleh boleh kalau di tak kau ikon so sing pengusaha pengusaha. Wong ape kere, ape bangkrut beda iso. Ana kontraktor sing takok ngoten. Pengine udah bangkrut menawa. Wa gunaka du'aun masyhurun. Wa gunaka lan ing dalem kono panggonan du'aun ta idono masyhurun kang masyhur. Wa wa ta itu masyhur. Kita masuk donga apa nisfu Sya'ban. Bismillahirrahmanirrahim. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Allahumma ya dzal manni wa la yumannu alaihi. Niki diwaca nak bariyasin biasa. Allahumma do Allah ya dzal manni duh zat kang duweni anugrah. La yumannu kang ora diparingi anugrah sapa alaihi ngatasé al. Tau zat. Ya dzal jalali kang duweni keagungan wal ikram lan kemuliaan. Ya dzat tauli kang ya duh zat kang duweni peparing wal in'am lan kenikmatan. La ilaha illa anta, orang ana pangeran kang hak disembah iku wujud illa anta kejawab panjenengan. Zuhrul laji'ina kang dadi panggonane ngungsi pira-pira wong kang ngungsi. Zuhrul laji'in kang dadi panggonane ngungsi pira-pira wong kang ngungsi. Wajaral mustajirin lan kang nyelametno pira-pira wong kang njaluk selamat. Wa ma'manal khaifin kang dadi panggonan amane pira-pira wong kang wedi. Allahumma do Allah ing kunta lamun wonten panjenengan iku katapta nulis panjenengan ingsun endaka menggawe panjenengan fi ummil kitabi ing dalem ummil kitab syaqiyan syaqiyan ing celaka al mahruman utawa den aling-alingi sangka ganjaran au matru dan utawa den tola au muqattara au muqattaron utawa den sithikake alayya ing atas ingsun apa fir rizki dalam rizki famhu mongko becik ngapus panjenengan Allahumma do Allah bifadlika kelawan anugerah panjenengan syaqawat ing cilaka ingsun wa hirmani lan terhalangi ingsun wa tartilan tertolak ingsun wa iqtara rizki lan mugi ngapus ing siti rizki ingsun wa asbit lan mugi netepno panjenengan ni ingsun indaka menggawe panjenengan fi ummil kitab ing dalam ummul kitab sa'idan ing wong kang bejo marzukan tur diparingi rizki muwaffaqan tur den paringi pitulung lil khairati maring pira-pira kebagusan. Fa innaka krana satemene panjenengan kulta iku ngendika panjenengan wa qauluka utai dawuh panjenengan iku alhaqu bener fi kitabika ing dalam kitab panjenengan al munazzali kang den turunake ala lisani nabi kang ngatasé lisani nabi panjenengan al mursali kang diutus yamhullahu ma yasha wa yusbit wa indahu ummul kitab yamhum ngapus sinten Allah Gusti Allah ma ing perkara ya sya'u kang ngersakno sapa Allah ing mah wa yusbitu lan netepake sinten Allah ing mah wa indahu lan iku ing dalem ngersane Allah ummul kitab utawi ummul kitab. Dados niki Gusti Allah niku iso menghapus dan menetapkan ketetapan-ketetapan yang sudah ditulis di Lauhil Mahfud tapi tetap dengan sepengetahuan Allah. Jadi istilahnya tan ana umul kitab wonten Lauhil Mahfud. Nak malaikat niku roe teng Lauhil Mahfud. Lah nak umul kitab niku hanya Allah Subhanahu wa taala sing ngertos. Misale ning Lauhil Mahfud niki tertulis fulan niki matine 50 taun. Fulan niki matine 50 taun. Lah gara-gara fulan niki sregep silaturahim. Sregep nopo ngamal sae terus ndonga ning wulan napa nisfu Syaban ternyata dongane dikabulno Gusti Allah 50 iku iso dirubah dadi 50 sing 50 iso dirubah dadi 70 niki dalam pengetahuan malaikat koyok-koyok malaikat itu mengetahui nak itu ada perubahan tapi fi ummil kitab oh niki tidak ada perubahan. Karena Allah Maha tahu dari zaman qadim, dari azali. Ngerti nak pancen usiane wong iki bakal ya 70 misalnya. Walaupun sing tertulis swidak nanti pas pada nisfu Syaban iso dirubah kalau Gusti Allah dadi 70. Tapi Gusti Allah mpun ngertos di zaman azali fi ummil kitab, sing ning ummil kitab iki tidak berubah. Nah, ngoten iki maksude ya Allahu ma yasha, Gusti Allah iku iso menetapkan dan bisa menghapus niku fil lauhil mahfud dalam pengetahuan napa malaikat. Tapi Gusti Allah nggih maha tahu, fi umul kitabe tidak akan berubah.
Niki makane makan bahas tauhid jero-jero nggih. Sahabat mau mboten wonten istilah bahas takdir niku terlalu jero-jero mesti pasrahno karo Gusti Allah. Lah niki keterangane ngoten. Maksudnya Gusti Allah kok iso wong takdir kok iso diganti niku endal malaikah menurut pengetahuane malaikat. Nah bagine Allah ya wis tetep Gusti Allah ngerti sadurunge kan ngoten. Ilahi duh pangeran ingsun bitajalli kelawan tajalli. Tajalli ku ngedeng al-azami kang agung. Sita Gusti Allah niku turun fi lailatin nisfi. Mesti ora kok mudhun kon dhuwur Gusti Allah niku menawarkan kepada para hambanya fi lailatin nisfi dalam malam separuh min syahri sya'ban al-mukarram allati kang yufraku kang den pisah-pisah dia ing dalam allati apa kullu amrin kang den putus apa kullu amrin sekabene perkara hakimin kang ditetepno wa yubramulan tegese den tetepno hakimin ku den kukuhno wa yubramulan den tetepno karena wonten takdir napa qada mubram mubram niku ditetapkan as'aluka nyuwun sapa ingsun mulane qada qadari Gusti Allah wonten sing mu'allaq wonten sing mubram sarehne awake dhewe iki dak ngerti mu'allaq utawa mubram maka kita dianjurkan untuk berdoa sapa ngerti takdire mu'allaq kan wonten. Jadi nak takdirnya mu'alak ternyata mau jatai kecelakaan akibat berdoa diparingi selamat dening Allah. Atau tiga kecelakaan ya rada ringan. Niku. Wong awake dhewe ora ngerti mubrom utawa mu'alak. As'alu nyuwun sapa ingsun kadumateng panjenengan taksyifa. Ing yen to mbukak panjenengan ana saking kita minal bala'i saking bala ma ing perkara na'lamu kang ngertos sapa kita ing mawa malan perkara lan na'lamu kang ngertos sapa kita ing ma wa ma anta la malan perkara anta kang te panjenengan pikiran meku alamu langkung mangertosi innaka sa'tan panjenengan ta ya panjenengan iku al azzuzat kang paling mulya al akramuzat kang paling mulya wa sallallahu ta'ala ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam doa ana khoro utawi kiku donga kang liya ilahi duh pangeran isun juduka utawi lomo panjenengan iku dalani nutuh ma apa judukane ingsun alaika maring dumateng panjenengan lomane panjenengan iku lho saged nunjukke dumateng kula bisa mengarah ke jalan panjenengan wa ihsanuka utai kebagusan panjenenganku qorba markabe apa ihsanuka ni ing ingsun ilaika maring panjenengan asyku wadul sapa ingsun ma ing perkara la yakhfa kang ora samar apa ma alaika dumateng panjenengan menggah panjenengan wa as'alu lan nyuwun sapa ingsun kadumateng perkara kadumateng panjenengan. Ma ing perkara layak surukan ora angel alaika ing atase panjenengan. Kula nyuwun iki perkara sing mboten angel Gusti, segede apapun penyuwune kula niku mboten angel menggawe panjenengan. Ilmu ka krana utawi pengetahuan panjenengan bihali kelawan keadaan kula. Karena pengetahuanmu ya Allah tentang kondisiku iku yakfi nyukupi apa ilmu kabihali an suali saking penyuwun ingsun. Kula mboten nyuwuna niku njenengan pun ngertos kondisi kula. Nah, misalnya kondisi kula niku utang akeh ora usah ngomong. Njenengan pun ngertos. Ngasaran ngoten. Ya mufarrija karbil makrubin. Duh zat kang nglonggarake kerupekane pira-pira wong kang rupek. Farrij mungkin nglonggarake panjenengan ani saking ingsun. Ma ing kerupakan anak kamu tahu yang suniku fihi ing dalem ma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Ini doa Nabi Yunus. La ilaha illa anta rana pengirankan hadis sembahiku moju illa anta kejaiban jengan subhanaka kelawan wasuci panjengan ini saat temen yang sun kuntu iku ono sopa yang sun ono iku minal zalimin setengah sangking piro-piro kang zalim. Niki la ilaha illa anta niki menunjukkan tauhid. Kalimat tauhid subhanaka ini menunjukkan tasbih inni kuntu minaz zalimin menunjukkan i'tiraf pengakuan dosa makanya ini termasuk doa yang luar biasa dan doa ini diterangke teng awal niko termasuk sapa nge wong mukmin sing diurusan urusan di masalah di utang donga kelawan iki dikabulno karo Gusti Allah mergane niki isine
tahlil, tauhid, terus tasbih, terus i'tiraf. Fastajabna, mongko nyembadani sapa ingsun lahu maring Nabi Yunus wa najaina lan nyelametake dzunnun. Napa istilahnya dzunnun? Dzunnun niku nun niku napa iwak. Nabi Yunus wa najaina lan nyelametake sapa ingsun hu ing dzunnun utawa Nabi Yunus minal ghammi saking kerupekan wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono Allah nyelametke Nabi Yunus nunji nyelametna sapa ingsun Allah al-mu'minina ing wong-wong mukmin. La ilaha illallah subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Niki ate dikene iku luar biasa. Soale kerupekane Nabi Yunus itu luar biasa. Wes ning petengan, petenge bengi. Tambah petenge laut ndok dasar, laut tambah petenge jerone iwak. Jadi rupake niku rupak marupak rupak ora terima double rupak triple rupak kan ngoten. Ngeten mawon zikire la ilaha anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma inki sami ya dzal manni wa la yumannu alaik ya dzal jalal wal ikram ya dzal tauli wal in'am la ilaha illa anta dhahrul lajin. Wonten sing lajiin, wonten sing lajin. Niki sami mawon atas sukun. Wa jaral mustajirin wa ma'manal khaifin wa kan zat talibin iku wonten tambane. Wa kan zat talibin lan godange pira-pira wong kang jaluk. Allahumma in kunta katabtani 'indaka fi umil kitabi syaqiyan aw mahruman aw matrudan aw muqattaran 'alayya fi rizqi famhu Allahumma bi fadlika syaqawati wa hirmani wa tarti wa iqtari rizqi wa iqtaru rizqi wa asbidni 'indaka fi umil kitabi sa'idan marzukan muwaffaqan lil khairat fa innaka kunta wa qawlukal haqq fi kitabikal munazzal wa 'ala lisani nabiyikal mursal يمحو الله ما يشاء ويثبت عنده أم الكتاب أسألك الله بحق التجلي الأعظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم أن تكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم إنك أنت العزيز الأكرم صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah Ta'ala a'lam bis-shawab.